Ge, tolong dirungokna. Rasa pada gaya dari kota ya. Akan ngomong isi namanya pada ngomongnya. Age-age, wis rungokna. Iye pancen bahasa de deweng. Ada isin-isin nek ora kaya celek. Kowe nang kana, enyo nang kene. Ra usah pada isin karo bahasane deweng. Pemalas tak kece nih, kowe kaya jelek. Tetek kowe ngekakein gaya malah kaya ketek. Jadi wong kok pada aja munafik. Kok nyadar kowe pada lahir nang endi. Jadi wong apa usah pada dikungkiri. Raimu diatur diputus pada kaya silit titik. Siji loro telu aja pada kaya aju. Kowe kaya jane karepe pada ngapa. Aten basane dewek dirungok nawaku. Karep kepriwe maniki ekang kanane su. Kie pancen bahasane dewek. Aja isin-isin nek ora kaya celek. Plat R, plat A, plat G tanggi baik. Mulai kabeh naik pancen kaya kue. Nek ngomong lambene kudu pada monyong-monyong. Nang apa pada isin dongkok karo uong-uong. Ake kancane enyong sing pada orang ngaku. Asine kowe kae bocah sing lucu-lucu. Kok kowe kemutan bapak karo biumu. Demien nganti kapan baen kowe pacet wong lusun. Bahasa no lami wong wis pada rusak. Mali kewen ora bisa ngomong bahasa ngapak. Sembelingin pindah kowe wis pada kemplatrak. Salah suwe aku ketek dan utak ketak. Kie pancen bahasane dewek. Aja isin ora kaya celek. Walah jeneng kowe pada sok ngomong elu kowe. Ben keton mata sik-sik kepiwe pada karepe. Jadi wong bok dijagalah jodote. Jadi wong apak jane apa sih salahe. Rawis becorna pola ekor pasarang apa. Nyoba jenar bisa ngatur apa-apa. Tapi tulung lah kowe sitik bae pada bangga. Bahasa kaya gengan kapan kudu dijaga. Kie pancen bahasane dewek. Aja isin-isin nek ora kaya celek. Kie pancen bahasane dewek. Aja isin-isin nek ora kaya celek. Kie pancen bahasane dewek. Aja isin-isin nek ora kaya celek. Cocote lalik ge, tulung dirungokna. Rasak pada gaya dari kota ya. Akan ngomong isin namanya pada ngomongnya. Age-age, wis rungokna. Kie pancen bahasane dewek. Aja isin-isin nek ora kaya celek. Kowe nang kana, enyo nang kene. Tak usah pada isin karo bahasane dewek. Pemalas tak kece nih, kowe kaya jelek. Tetek kowe ngekakein gaya malah kaya ketek. Jadi wong kok pada aja munafik. Kok nyadar kowe pada lahir nang endi. Jadi wong apa usah pada dipungkiri. Raimu diatur diputus pada kaya silit titik. Siji loro telu aja pada kaya aju. Kowe kaya jane karepe pada ngapa. Aten bahasane dewek dirungok nawaku. Karep kepriwe manik iye kang kanane su. Kie pancen bahasane dewek. Aja isin-isin nek ora kaya celek. Plat R, plat A, plat G tanggi baik. Mulai kabeh naik pancen kaya kue. Nek ngomong lambene kudu pada monyong-monyong. Nang apa pada isin.